Kowe ngerti iku apa? Apa dah? Halo guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe bekerja sana. Bye bye. Wah, kok ini meneng. Iya pengajian aku benernya. Kayak episode siji lu telu. Tapi ora apa-apa lah daripada anak tamu. Bosku. Ih. Iya. Kowe iki mesti rene apa ngajak dia telek meneh. Pikir majalah saja. Terus gua anjing yo. Wah kan. Aku semua ngomong piye niat telek piye. Kemelu yo opo. Jan ilmu. Piye sing tak lakoni kae. Yo masalah. Ya. Maksa jempol. Jam apa tak jempol? Tapi tenang mereka tenang ya. Siapa? Awas sama orang utama itu. Ini saya tak belajar. Oke siap. Weh, anjing temenan sak tingkat luwih ampuh kok iki. Wah, saiki hari rene, tak anteni ta rene niat apa? Jangan turu. Ayo cak mangkat. Mesti kene lho siap-siap. Mosok lah aku hubungan sik. Sistem apik. Wah, apik tenan. Tak tuku 20.000. Kaken lah. Mending 10.000 wae. Wis tani yo. Yo tak tani kene. Wes berangkat. Boleh coba mana telepon? Siapa? Halo. Iya, iki lagi nek sawah, dilek tandur. Iki mangsane ndi, Bro? Salah ketok. Udah awon. Ih, tinggal delo nek diluru. Dia tak boleh jauh. Oke. Rabia brangkai lo. Dapat wenteni kene aku sing eksekusi. Siap. Ingsun matek kaji kusarene kembang ujo iku semua mandek ning jambar bayi. Arep ndi Mas? Kembali. Saiki ngene, iki lagi usum maling, lagi usum begal. Itu tak amano ae ya. Itu tak amano. Duwe dompet. Berarti duwene mau tak tokno kabeh. Aduh, mangewu cah. Tapi wis kapok lah daripada ana. Sandal. Terus, ini bro, ini tak aman kabeh. Saiki kan ana lagi usum begal, lagi usum tuang hipnotis. Kowe teko sing tenang, iki tak aman oke. Terus tani kene. HP ku nek ndi? Loh, HP ku hilang. Yo hilang, sandal sisan yo hilang. Oh Mas, Apa? Kecerdasan. apa malah nyentak nek apa terus kepiye? Lagi pesan ngene mata kok apa-apa. Kayane wong bingung kowe iki. HP hilang, sandal-sandal lo hilang. Kok 25.000 dijaluk. Sebuah sapa iki? Jangan-jangan korban gendam Mas iki. Hati-hati kowe. Dino-dino iki akeh modus hipnotis. Golek-golek wong pinter aku. Pinter matematika. Ya wis lah ayo gelut ae karo aku kae. Wong sosok mah glu. Lagi kenal bro.
Terus mas aku tak mulai sih mau terima nasib. Dah. Sepul bulan tadi akeh. Sedino kok kena nasib bae. HP kok hilang. Waduh hilang. Sandal lelek ya hilang. Nah, saya takon bae sudah bunyi. Wis penting balik sih. Ya. Aja benter-benter lah, kena kameramen ini bro. Ini biasa nih. Nakeh ora. Masa bos ya, telepon ke ini hula halu. Wujud karo sandal nek lencong. Main. Sesuk golek mangsa sing sugih. Tiamat guru anu, guling bae sih. Merguru apa meneh? Iya, dari ilmu sing kuat. Apa gampang lah korono nek bisa aja nyantai sih. Kamu tahu dia? Walah, kopi cucinan mampu dulu. Aku tak cerita sih masalah betinaku. Iya. Ya solusinya aku. Iya bro. Aku PKW. Wah, wes yakin temenan gue. Yakin. Wes mantap. Ora, Soalnya ada pepatah ngomong ini ya. Tentukan selera wanita idaman Anda mulai dari sekarang sampai kau kaya nanti. Soalnya saya kejadian. Wong lanang yang pas posisi wes oke. Senajan bojone ayu, roh itu endelan. Iki roh itu liwat. Hidup dengan yuk, itu akeh mobilku bener, punya aku akeh. Iki kan orang lanang, Cak. Kowe ngerti iku apa? apa tak? Gede. Tapi ngomong-ngomong arep bojo lho, calonem sapa? Cah kae bocah pojokan sing kedul ning nggone pabrik sendal. Sok lali kowe, wong biyen nek rontang-renteng karo kowe mbok gunjan ropol telu nang tengah rangkul-rangkul. Lali kowe. Sing bocahku kon rene ku kon umbah-umbah kae. Ngapono wong tuwa, Bro. Mosok ditenani karo cah iku. Lah piye meneh, sing penting kan wis sugih harta bendane akeh. Numpang sugih lo kepenak Cak. Astagfirullahaladzim. Wis lanjutkan. Bakat memang jos tenan, Cak. Siap. Utek-utek. Nakal dene so ah. Pasti lo ya mana. Besar. Jangan tak orang baik lo. Kacau. Jadinya apa ya? Ini soalnya Rabu Kliwon pas yang bunyi kakak itu. Tiba selawangnya mangkat saya. Mangkat. Omah kok bolong kabeh. Tak totok ya apa nih? Omah kok kayak game Free Fire ana lawang blas. Sun. Bah, hitung tuh barang teko lho, Bah. Jangan totok Lu. Iya. Terus mak itu nang kakak sendiri. Bah. Sebentar kakak, Bah. Tahu luput ya. Oh, karo bayar sopan. Kedok. Lanjut diatur. Gue mau ngomong apa karo aku mau? Ora sopan. Boten ngomong apa-apa. Gue dene njekut apa? Ini lho Mbak ceritane. Episode mata kaji kusare ning lucu itu semua mati koneksi. Arep ndi Mas? Kebali. Saiki ngene iki lagi usum maling, lagi usum begal. Itu tak aman wae ya. Itu tak aman. Tapi itu nanti kalau kayak mono, di kor ini coba ambil tanganmu. Kita aku tahu kenal ilmu ini. Saya tak undang wong. Lo apa ya, Cak? Iki lo beli tidur channeling. Sekarang ini, iya padahal channel-channel entok lo, malah wawan iki malah acune kepiye iki.
sik, Bro. Kowe duwe suara ta ora? Yo. Baik. Woi, panggilan iki lho. Piye? Angkat ta. Angkat. Baik diangkat. Kepiye ora iki? Sek. Wes kowe saut kowe. Halo Mbak Sengso. Duh, nggih. Wah, kurang ajar. Wong rapat. Nggih. Nggih. Lho kowe iso ngene ngopo aku dhisik ngene barang cak. Goblok kowe yo. Ini netizen tertipu iki netizen iki. Wirai. Saya nopo cek-cek. Assalamualaikum. Mun. Sampurasun. Iki dak wong sing tak ikut sih. Aku makan kene. Waduh, kacau iki kacau. Oh, iya nih. Tapi masih ini. Hop. Kowe wis tak kae ilmu, malah nggo sing ora-ora sejatine ilmu. Kowe ya kudu dienggo sing apik. Aja disalah gunakake. Wong nandur bakal mundur, wong mundur bakal tebasan. Ini pesanku yang terakhir. Apapun musiknya, semua akan kokoh pada waktunya. Asik.